Mbak Dian. Hafifah mau mampir ngendi kok tekane malah dhisik aku nduk. Wau diampirke Bang Yosi, Pak. Bang Yosi. Nggih. Oh. Yosi Dian Pertiwi. Mboten. Ingkang nyetriming wau. Oh. Yosi cowok. Oh iya Mas Yosi nguter to. Suparjo. Nggih. Diparingi apa ning kono, Mas? Diparingi anu, jangan apa niku? Jangan apa niku? Lah apa? Mae jangan apa mae apa? Jangan Jepan. Jepan? Nggih. Labu siam. Oh, karo apa? Labu siam kalih tempe, kalih kerupuk, kalih telur, kalih lontong. Ya si mau telepon aku niki kanca-kanca kula belahe wedhus jare ngono. Mboten. Wedhus kok dadi Jepan iki piye kowe? Ha iya. Wis ora apa-apa iki tandha pakurmatan budayane kanca-kanca iki ngono kuwi. Angger wayangan sapa sing cedhak ro lokasi mesti do ngampirke. Iso le ana wayangan ning daerah Mojosongo iki sing eneng ya siap ngampirke pisan. Ayo. Ayo. Ya apa-apa kok ya. So ya kaya wingi nggene Umi wingi Ponorogo ya sampean ngampirke. Wis ngono kuwi keakraban ya, Nduk. Nggih, Pak. Mula ya didongake Mas Yosi sak keluarga ya tansah pinaringan sehat, Amin. klebu warga masyarakat ing ngelu kene ya. Amin, nggih. Rong tau to sowan ning Silogiri? Dereng nate, Pak. Lho, upama sampean ra dadi sinden tangeh lamun iso tekan Silogiri. Nggih. Lan nggih. Ayo, upama sampean ra dadi sinden ora bakal kelakon sampean numpak pesawat, ya toh? Nggih. Upama sampean ra dadi sinden ra mungkin pedah montore anyar tur nggih telon. Mboten. Ojo aneh-aneh lho ya. Mboten, Pak. Ora usah banter-banter lek ngepit. Mboten. Eman-eman nyawane ya. Nggih. Eman-eman awake cantik-cantik kaya ngono. Nggih. Mergo sing jenenge numpak sepeda motor ramene dalan saiki kaya ngono. Ngati-ati wae lagi setengah slamet. Yen ora ngati-ati padha karo soroh nyawa. Lho ngono kuwi. Nggih, Pak. Apa kudu tenan waspada tenan. Taati rambu-rambu Basundara ya. Nggih, Pak. Lalu lintas. Oh iya lalu lintas ngono. Nggih. Kuwi lho dipundhut karo Pak Bambang. Nah, Sadriyanto ngersake podang kuning. Nah, kaya ngono kuwi piye kene njajal ta kowe nyuno prisa wis nate mirsani kula napa dereng Pak. Lah wis nate kan awakmu luwih pede ngono lho. Nggih. Bapak Ibu sampun nate mirsani kula napa dereng? Dereng. Kurung ya wis lungguh neh lek ngono kowe. Ya ora, mula gandeng rung-ruh saiki diweruhke men pirsa. Oh iya. Ya coba kaya apa? Tanjake ya, Mak. Menika nembe kemawon lulus saking SMK 8 utawi SMKI Surakarta. Sak menika sampun ketampi
wonten isi Surakarta jurusan karawitan. Wah iya bocah ya berprestasi. Nilaine ya apik. Ha iya, Aku yang gumun bocah ra tau sinau kok nilainya iso becik. Ha iya. Pancen bocah cerdas iki kaya ngono kuwi. Sok-sok iki karomah saka Gusti Allah ki tanpa sinau ning iso ki ana nduk. Kuwi jenenge ilmu laduni. Yen ra percaya ngono prisa karo Mas Dani. Tanpa sinau kok pinter kuwi jenenge ilmu laduni. Ya. Ra duwe bojo kok ngendhok kuwi berarti pitik horen. Lho ngono. Ngono kuwi. Yo dibawani coba. Nggih. Asmarandana podhang kuning. Ya. Nadyan wujud temong peksi. Peksi apa, Nduk? Manuk, Pak. Apale bocah ra. Halus manis nang semake. Lah ora elok ngene iki. Podhang kuning metu bareng karo metune sego lho. Wis ora panitia yen ora kene kok enek jan kopen tenan iso suguhan banyu mili. Ha iya. Pokoke sak mbledose wetenge kelakon lek ning kene. Ha iya, wah jan. Lho terus sing teladan lho piyayi nom-nom, piyayine ganteng-ganteng. Matur nuwun Mas. Nggih. Wah jan elok. Jos tenan jan. Terus mangan engko sik ya nembang sik ya. Nggih, Pak. Ha iya. Yo. Wasewenggan Nonano, sik tak mung gene jembar ya karo mlaku rono, sing mirsani ning kono kae lho. Bapake sing nyuting ben rada cedhak. Lah kae lho. Nah. golek isi podhang jenar. Ngapa kok balik? Ten tukang syutinge balik. Walak niki, Pak. Iya, mergo ketutupan cagak. Nggih. Ha iya, semelang lek awakmu tekan pawon malan kok. Iya. Iba bunga hengatiku nyanding bisa ngaturake pamundhute Pak Bambang, podhang kuning ini adalah doa untuk dusun Ngeluh. Ya. Podhang ini tegese burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Dengan doa semoga dusun Ngeluh bisa terbang tinggi menuju zaman keemasan. Ya. Monggo, Umi Hafifah. Tetos.
nuwun Mbak Umi Hafifah. Ya. Sugeng dalu Mbak Dian Munasyirah. Sugeng dalu Pak Yoyo. Lah nggih, iki ingkang rama iki ya kepareng monitor lho iki wis komen nang di YouTube pisan. Ayo. Nganu kok nyuwun WA-ne jenengan bareng kok. Kirimi nomor Pak Yoyo. Nggo apa? Ya engko nek aku request lagu. Waduh, aja padha lanange piye lek aku dilebokne WA-ne bapakmu ora. Langsung liwat kowe wae ora apa-apa. Ora perlu ngono. Ayo ngono kowe. Ayo, iki Mbak Dian iki asli saka ngendi? Iki saka Laladan Madiun Pilang Kenceng. Wah iya, Terus Mbak Wanda iki saka Ngawi. Jati ngendi? Jogorogo. Nggih, Pak. Jogorogo. Ayo. Niku tanggane Pak Tukiran, Pak. Tanggane Pak Tukiran. Pak Tukiran ki sapa? Sing bakul pecel ning prapatan niku lho. Oh, lagu to. Oh, iya. Bah aku ki wong tuwek dadi ra apal basa ngono kuwi. Aku wis angkatan karo Mas Danang dadi ra roh ngono basa ngono kuwi. Oh iya luar biasa. Yo, saiki coba cah loro nembang sing apik dibawani sing becik. Ayo iki pamundhut saka Pak Bambang Sadrianto ngersake sesideman luwih dhisik aturna cah loro. Sing jeneng Waranggana saiki pancen menjadi bunga pentas tenan, menjadi hal yang pokok di dalam pertunjukan wayang. Ora mung dari segi suarane, penampilane ning uga cara berbusananipun ya kudu becik. Ayo kudu luwes kewes. Aja nganti wis apa kuwi jenenge le ngangge sandangan seragame ora padha, ngluwembrot kabeh terus bareng-bareng gara-gara terus dingklike dipangku slonjor. Wah, wis jan wis ngono wis sing ndelok barang arah-arasen. Ayo, Coba dibawani sik dandang gula saka Mbak Dian, yo Yan. Wiwitane Ya. handerek sang pekik Neh. priya bagus kang olah budaya Cara bal-balan jare oper. Kaya Mbak Wanda. Nano. Sowan menyang kutha gedhe Bagus. Nah. Bandara terus Ayo. Nano. selendang kuning Nano. kang saking wukir. Aku ora sengaja sing tak dekne cah loro kabeh kok pacangane pengendang ya. Ah iya, Ora sengaja lho. Ah iya, Mbak Dian ya genah kuwi garwane Mas Gapuk. Ah iya. Mbak Wanda ya wah, saya kuwi calone Mas Swatama. Ah iya, wah elok. Ya pengendang hebat kabeh. Mula sawangan nek bokonge do tatu kabeh. Ah iya. Keplaki. Ora kok ya ora anarkis ngono kuwi lek kesenian. Yo sampean genti nduk Dian. Swara kurang pramana ning was
Nah Yan. Angungrum marang bendara. Waduh sendal pancing. Nggen ku enek bendara, kok keduren to. Ayo. Arep nyendal pancing keduren. Neno. Tiasu Lestya pijer ngincangake halis Bareng berdua masuk. Ayo. terus tresno sesidheman. Angkaten Mbak Wanda. Ya. Luweh becik pateran timbang Mbak Dian. Yos
Bareng. Pepisahan. Sembah nuwun.